Sesuai karo prilakune piyambak-piyambak sing diwastani Pangeran Agung. Nggih menika tiyang ingkang gencar mencari Tuhan. Nah, dengan mencari Tuhan niku piyambakipun ningali sifat agunge pangeran niku wau. Mula sampai sifat agunge pangeran niku dipun gambaraken utawi dilebetaken dhateng aksara Jawa kalidasa inggih menika Hanacaraka, Datasawala, Padajaya Maga Bathanga. Nah niku lah ingkang diwastani Pangeran Agung Kanjeng Eyang Aji Saka. Ngoten. Lah sumbere saking sinten? Sumberipun ngantos agama kados ngeten niki, kapitayan kados ngeten niki rikala tanah Jawa dijajah kalian Londo. Nah, Londo niku tujuane tiyang niku dibenaken nyembah Tuhan dengan cara itu. Tapi pun ngantos ajaran niki disampaikan bahwa Tuhan yang sebenarnya ini. Niki bangsul malih wonten ngajeng wae. Nggih. Berarti pandangan tiyang Jawi Kiambak niku selama niki Mbak. Ingkang asma Aji Saka Kiambak niku nek rumaos kula nggih. Cuma jemblejere menungso. Nah. Menangka niku menurut penjelasan panjenengan niku ternyata mlebet dhateng badan kula lan Pak piyambak ternyata Mbah. Nah, kang dipun wastani Kasalira. Nggih, niku wau ternyata Kasalira. Sing menungso wau Mbah berarti nggih. Nggih. Nah. Ketika saderengipun niku lho Mbah. Nggih. Saderengipun penemune wau kok Jembus Aji Saka ten mriku niku ingkang jumenengi niku sinten Mbah? Ingkang jumenengi. Nggih. Ingkang jumenenge menika nggih menika dipun wastani Pangeran Agung. Nggih. Nggih Pangeran Agung menika sebenarnya sosoke menungso. Oh ngoten. Ning kapitayane lan cara berpikire niku sampun murni mungguhe pangeran niku piyambak. Oh, nggih nggih nggih. Terus Aji Saka nggih Pangeran Agung nggih Aji Saka piyambak niku. Nggih. Dikene napa diwastani pangeran? Nggih. Pangeran. Nggih tiyang niku lah sing mempeng madosi pangeran. Niku lah pangeran. Nggih, mempeng dalam arti niku tidak pernah berhenti untuk mencari kebenaran Tuhan niku lah diwastani pangeran. Oh. Ngoten. Berarti arahe ten arah mriku nggih, Pak. Nggih filosofi malih. Begitulah filosofinya orang dipanggil pangeran. Mulane pun kata atau sebutan ten Jawi niku pangeran Modang. Nggih, pangeran Samber Nyawa. Pangeran Diponegoro. Nggih. Kados ngoten niku kan niki sosok-sosok tiyang sing bener-bener uripe niku namung ngabdi dhateng pangeran, tegese ngabdi dhateng kebenaran. Nikulah wenang dipun wastani pangeran. Nah, asma wau menawi saged dipun artosaken Pangeran sinten sing Pangeran Agung. Agung terus Pangeran Wedang terus sinten? Pangeran Modang. Modang nggih. Nah niku kan gumantung dhateng perilaku tiyang niku wau. Ya, Pangeran Modang niku mungkin kiyambakipun caranipun manggihaken Gusti menika dengan ucapan-ucapan keras. Oh. Niku dipun wastani Pangeran Modang. Pangeran Diponegoro. Nggih. Dipa menika pemimpin negara menika nggih negara niki. Jadi dia pantas menjadi sosok pemimpin walaupun dia orang yang gencar mencari Tuhan. Jadi sesuai karo prilakune piyambak-piyambak sing diwastani Pangeran Agung nggih menika tiyang ingkang gencar mencari Tuhan. Nah, dengan mencari Tuhan niku piyambakipun ningali sifat agunge pangeran niku wau. Mula sampai sifat agunge pangeran niku dipun gambaraken utawi dilebetaken dhateng aksara Jawa kalidasa inggih menika Hanacaraka, Datasawala, Padajaya Maga Bathanga. Nah niku lah ingkang diwastani Pangeran Agung Kanjeng Eyang Aji Saka. Nggih. Berarti suwet dhateng rantanan niku asine nggih bulat-bulat dhateng mriku namung tiyang Jawa piyambak niku nggih leres jenengan sing kala wenginane udara iki lho, Mbah. Nggih. Tiyang Jawa niku kenging napa kok mboten kathah sing mboten ngertos Jawane dan Jawal ternyata kesulitan
Keranten piyambakipun sami supe saking sangkan paraning dumadi. Lah nggih. Nggih. Nah, keranten supe kalih sangkan paraning dumadi. Nah niki rata-rata niki mergi pun ten pikirane ini pun ditanemi kalih paham-paham Jawi. Nggih. Nah, sedangkan paham Jawi piyambak niki sebenarnya apakah ini ku paham sebenarnya yang di napa risalah sing kedah disampaikan. Niki pun olahan saking sinten? Saking para penjajah. Ngoten. Lah sumbere saking sinten? Sumberipun ngantos agama kados ngeten niki, kapitayan kados ngeten niki rikala tanah Jawa dijajah kalian Londo. Nah, Londo niku tujuane tiyang niku dibenaken nyembah Tuhan dengan cara itu. Tapi pun ngantos ajaran niki disampaikan bahwa Tuhan yang sebenarnya ini. Ngoten. Tiyang Jawi nggih semanten ugi. Karena tiyang Jawi niku paham tentang Tuhan niku piyambak. Mula akhiripun tiyang Jawi niku disuguhi cara menyembah Tuhan, datang ke pohon, membakar kemenyan, mengeluarkan sesaji, ingkung, sapi, lajeng hewan-hewan apa kedah dibelah. Nah, dengan ngoten niku akhiripun otakipun tiyang Jawi niku mulai keblinger sekedhik dengan cara itu dijauhkan terus saking cerita leluhur, tidak dikenalkan leluhur masa lalu, tidak dikenalkan budayanya, bahkan sampai Tuhan pun disekat atau sampai ngerti. Ngeten. Keranten ngeten, Londo niku pintere. Kiyambake niku mboten nyerang kawula alit. Ingkang dipun serang adalah raja-raja. Mangkane kapitayan Jawa kiyambak niku nggih namung dicekel raja. Agama kiyambak niku nggih sing diserang nggih raja. Nek pun rajane pun manut, kawulane tetep kudu manut. Nggih, Ngoten. Dadi mboten saged. Nek rajane wing nglakoni ngene, mulane kawulane ya kudu manut. Wong ini orang cerdas, orang pandai niku mau nglakoni niki. Lah awak dhewe sing dianggap wong bodho niku ya mengikutilah aturan atau napa istilahnya ngoten ajaan raja niku wau. Mulane Londo niku pinter. Jarang nyerang tiang bodho, tiang desa-desa, kecuali kiyambake kalih lewat brondong saenake. Ngoten. Tapi lek kalih raja-raja dengan pendekatan yang halus dan raja nu di ultimatum, kamu harus lakukan ini supaya apa? Rakyatmu nanti enggak akan mengalahkan kamu. Tapi raja niki kiyambake kebujuk. Sampai sekarang pun ketoke ngoten. Jadi raja-raja pemimpin-pemimpin kita niku tasik terserang kalih penjajahan. Nggih, sehingga sampai melupakan atau meninggalkan adat budayanya sendiri sehingga mengikuti paham itu. Sehingga negara niki taunya niki kudu harus maju dengan mengikuti peradaban luar terus. Kamu kok nek kiyambake purun wangsul dhateng peradabanipun piyambak, budayanipun piyambak. Negara niki ora kalah majune. Ditarik ke belakang. Pada waktu itu, sebelum negara-negara lain maju, Jawa niki pun diakui dunia bahwa negara yang paling maju, negara yang mempunyai alat paling mutakhir. Ya, negara yang mempunyai peradaban sing luar biasa. Nah, keranten penjajah nikulah maka tiang niku diadohno saking sejarah, diadohno saking leluhur, diadohno saking budaya, sehingga tiang Jawa lek pun kolab ngeten iki gampang serangane. Jadi niki badhe diserang model napa mawon, gampil. Nah, nanti sing kula suwun, monggo tiang Jawi bangkit kembali. Ya, ingat pada budaya kita sendiri, ingat pada ajaran leluhur kita sendiri, dan kembalilah kita pada jati diri. Jangan kita itu hanya sekedar mencari identitas ben selamat dunyane, ya selamat akhirate. Jadi ki bangsul malih Bang, babagan Jawa piyambak. Nah, kula kan nate kepireng tahun-tahun ini kan dengan hiruk pikuknya masalah keadaan pemerintahan dengan kejadian-kejadian kados virus nopo mawon ingkang nyerang menungso piyambak, terus akhir-akhir ini ten peternak kados sapi kados nopo niku kan kula niku kadang sering kumpul kalih kanca-kanca niku sanjang ngeten, Mbah. Opo iki wis waktune to wis wayahe sabdo palon nagih janji. Lah ketika kula
ngertos wonten niku kok radi aneh dalam artian napa niku. Nah, monggo kula nyuwun pencerahan saking Mbah Darno napa to sejatosipun ingkang diwastani Sabda Palon Nagih Janji niku. Nah, riyen niku napa ingkang dipun omongake Sabda Palon piyambak lan kalih sinten waktu niku Sabda Palon kok ngantos sakniki terus nagih janji. Nggih. Menyikapi keadaan dunia. Nggih. Sebenarnya saat ini dostane dunia niku pun ruwet. Nggih, lha nggih niku. Nggih, dunia niku pun boten kados rumiyin malih. Nggih. Sebenarnya niki lak nggih karena kedangkalan cara manusia berpikir mawon. Ya, sebenarnya lek pun ngomongaken dunia, nggih niki lah sebenarnya dunia niku. Nanti dunia niku mengikuti zamane. Nggih, nggih. Enggak mungkin zaman lalu niku badhe dilampahi zaman sakniki. Sing saged dilampahi niku napa? Tentang tata caranipun, nggih, budayanipun. Tapi zamannya niku zaman masa lalu enggak bisa akan diterapkan zaman sekarang. Nggih. Nggih. Terus kaping kalihipun kok musibah sak menika bermacam-macam musibah. Nggih, bentukipun. Sebenarnya dari dulu dari zaman nenek moyang kita niku musibah niku pun wonten. Ning rumiyin musibah niku lak mboten dipun dibesar-besarkan. Setiap ada musibah niku tiyang Jawi niku pun gadah cara piyambak untuk menolak musibah niku. Lek sakniki lak mboten. Nggih, nggih. Dengan adanya musibah ketinggal niku dimanfaataken. Kan wonten nggih. Terus musibah piyambak niku sampai dijenengi. Nggih, sing wonten virus niki. Nggih. Virus niku lan sak panunggalanipun. Sebenarnya ini sampun nate terjadi pada zaman-zaman terdahulu. Nah, keranten napa? Donya niku setiap badhe nyucikaken donyanipun piyambak. Utawi donya menika diibaratkan jasad utawi badan. Setiap badan niku butuh mandi. Nah, cara mandi untuk mensucikan diri, maka pakailah sabun. Nah, dengan sabun itu adalah akan mengusir kuman pada diri manusia. Dadi musibah artine niki cara ning donya ngresiki marang badane donya niku piyambak. Dadi mboten usah kaget. Ngaten. Nah, sing damel kaget iki sinten sebenarnya? Nggih menungso niku piyambak. Nggih. Iki contone ngaten lho. Tanpa wonten virus sing dibesar-besarkan niku, kawit riyen mula pun wonten tiyang sakit. Nggih, nggih. Saderenge virus niku digembur-gemburaken, kawit riyen mula nggih pun wonten tiyang pejah. Nggih. Lah sakit lan pejah niku dalane beda-beda. Ngoten. Wonten sing pejah niku keranten king penyakit, wonten sing pejah melampah kecelakaan, wonten sing pejah keranten keracunan dan lain sebagainya. Nggih. Dadi pati niku namung siji, margane 1000. Pati niku satu tapi jalannya itu beribu-ribu macam. Nah, lek menungso teng ngalam donya niku kagetan. Sedangkan yang Jawa niku lek wis wani urip siji aja kagetan, nomor loro aja gumunan, nomor telu aja ntelongsonan. Ngono lho. Niku kuncine tiyang urip teng alam donya. Nah, keranten kahanan ngeten terus tiyang niku udah bingung. Nggih. Wah, ini penyebabnya ini. Lek pun ngerti penyebabnya mesti ngertos solusine. Nggih, leres. Tapi ternyata setelah tahu penyebabnya diberi solusi, napa yang terjadi? Mati, tetap mati. Sing waras saka penyakit niku nggih kathah. Nggih. Saniki tanpa ada napa penyakit sing diumumno dan lain sebagainya. Di saat jenengan sakit kan tetap pertama sing dipadosi napa? Kan obat, tombo. Nah, tombo niku tidak harus jamu. Nggih, saged donga, saged tumbas pil dan lain sebagainya. Di saat badan kita bisa menerima dan penyakit itu virusnya mati, nggih sembuh. Tapi di saat diobati niku badan kita tidak menerima, virus itu makin berkembang, maka matilah kita. Mergi mati niku sampun kodrate Gusti sing mboten saged dipun tawar-tawar malih. Cuman carane untuk menghindari mati nggih menika budidaya. Lah budidaya niku hanya sarana atau jalan untuk mencari kesembuhan. Tapi lek kodrat niku pun memastikan mati. Gak usah diserang virus niki, penyakit niki, nek kudu mati. Wong winane niki lho, wonten mantun kundangan. Watuk-watuk gebres-gebres niku dereng sempat di napa? Diagnosa. Niku mati kok.
Nah niku lah. Mulane nek wis wani urip kudu wani mati. Nek gak wani mati aja urip. Lah ngoten tak pun.